kopi. Babon iki, iki babon esan iki. Panen cacing, yang panen cacing, panen lumut. Das. Asen lagi, asen lagi. Lho iya, kopi ku lali. Jeron to, kandani. Ora percaya. Penglaris. Cara ngobos enak. Hah? Cara ngobos enak yang kurang biwa. Ojo no. Tante ini burine boy. Burine tante ini terus iki. Jenul-jenul nih. Hehehe.